Tak ceritani iki sejarah Ka'bah. Nabi itu zaman sugeng itu sering ngendikan ngeten mbek Sayyidah Aisyah. Aisyah, Ka'bah ku dhisik ombo. Bareng rubuh bolak-balik dibangun meneh mbek wong Quraisy. Pembiayaan ra cukup, akhirnya dikurangi. Ya anggap aja dikurangi 1 meter. Ya gampangane ngoten. Hadis iku rawine iku Sayyidah Aisyah. Wolak-walik zaman Sayyidah Aisyah duwe ponakan jenenge Abdullah bin Zubair. Mergo Zubair bin Awam duwe garwa jenenge Asma binti Abi Bakar. Asma mbakyune sinten? Aisyah. Berarti anake Zubair niku ponakane sinten? Aisyah jenenge Abdullah bin Zubair. Ketika wolak-walik zaman pemerintah dipimpin Muawiyah bin Abi Sufyan teng Syria, niku dadi khalifah. Abdul bin Zubair mau ngakoni pemerintahannya Yazid. Yazid itu anak Muawiyah. Ya, Yazid itu anak sinten? Muawiyah. Dekne menamakan diri saya adalah khalifah yang sah sehingga beliau mimpin Mekah. Ini ruang mimpin budi. Berhubung lagi penguasa, dekne eling terus dawuhe Sayyidah Aisyah. Akhirnya Ka'bah dibongkar. Ka'bah dibongkar, diperluas koyok sing diceritakno Sayyidah sinten? Aisyah. Mpun, karena dia Amiril Mukminin pas itu. Sahabat sebagian setuju, sebagian ra setuju tapi ra wani ngomong, hadisnya sahih. Akhirnya mau delok padu. ما فعل الله بابن Zubair. Jadi Pangeran iku nyiksa ta ora. Akhirnya Ibnu Zubair bongkar dhewe. Engko nak ora disiksa ya bener, nak disiksa ya salah. Jadi dikoyon Abraha dinteni. Ternyata ora ana burung ababil, enggak ada apa-apa. Terus dia mulai ngewangi. Ana mulai ngewangi, selesai. Walawal zaman, walhasil dawuhe guru-guru kula, Abdul bin Zubair yo akhirnya sering itikaf ning Ka'bah. Walawali zaman dikepung kalian kelompoknya Yazid sampai dipanah, kapundhut ning pinggir Ka'bah. Pas niku panglima Yazid dipimpin Hajjaj, sinten? Hajjaj. Karena orang nakal raimu koyo Hajjaj. Perkara ini wong fasik ya ora wani mateni pinggire Ka'bah, Hajjaj wani mateni wong pinggire napa? Ka'bah. Jadi pertama orang yang menodai fil Islam Ka'bah ya Hajjaj. Tapi sebagian wong ya margo Abdul bin Zubair itu ngubah Ka'bah, mulane kualat. Ya ono wong sing komentar niku basa apa ora. Tapi walhasil setelah itu Mbak Yazid instruksi kon balekno meneh. Akhirnya dibalekno meneh. Nah, semenjak itu terus Imam Malik, Imam Syafi'i kuwabe ngron bakas Ka'bah itu duka. Ora usah kecangkeman, wis Ka'bah ben ngono iku إلى يوم. Tapi meskipun do ngembarno bentuk Ka'bah tetep do fatwa. Ki nak kepengen tawaf sah مجمع عليه seluruh ulama di dunia قديما وحديثا, usahakan tawaf kamu itu agak menjauh dari Ka'bah. Soal kowe kok kangen kepengen nyekel Ka'bah, usahakan jangan pas tawaf rukun. Jangan pas tawaf ifadah, jangan pas tawaf rukun lah kowe. Ya pas kangen Ka'bah serono cekal-cekel ya, tapi ora usah. Ya kula tak akali kono, kula bolak-balik jam 3 bengi kepengen nyekel Ka'bah rono. Gusti, mboten tawaf lho niki, dadi pokoke di perjanjian kok nak tawaf masalah. Tapi keyakinan kula, kula yakin ainul yakin sing tawaf mepet Ka'bah iku sah. Piye-piye ora roh. Ora roh nggih barokah. Kula yakin ainul yakin pokoke sing tawaf nyekeli Ka'bah napa sah. Siji ya faktore Allah Rahman Rahim, nomor loro entek akeh. Entek akeh darani rasa yo abot tenan. Tapi ini hukum ya, tetap kula aturaken teng mriki. Terus sampean ben ngerti. Jadi tradisi ini ulama itu benten. Ya tradisi ini ulama ini napa? Benten. Mergi ya ngoten niku ora kena diterang. Ya pokoke ngoten niku ora kena diterang. Dan kan ulama itu ya seloro tenan, mergo duwe hukum sing kadang ora populer cara wong akeh. Tapi kula yakin ulama sak donya rata-rata nggih fatwa darani sah. Masih mepet Ka'bah ya sah. Tapi ora wani nglakoni. Kula bolak-balik ketemu ulama sing saya. كيف تقول فيمن طاف حوالي الكعبة مع أنه يمكن أن يكون ذلك داخل الكعبة. Ya muni sah. Tapi tak delok wong itu ora wani dene pinggir Ka'bah. Mergo resiko. Napa? Nah, itu yang pinter kitab Fathul Mu'in ini. Fathul Mu'in kan membuat saran kalau nak tawaf berdiri tepat pinggir Hajar Aswad, terus kamu berjalan. Usahakan jangan menyentuh sadarwan Ka'bah. Sadarwan itu ya kira-kira kan ada Ka'bah kan, terus ada pondasi kan, pondasi agak keluar. Nah, usahakan jasad Anda atau tubuh Anda jangan menyentuh nopo? Sadarwan. Mana kula nganggep Fathul Mu'in ya wong alim tenan. Saya wong alim ya wong alim. Itu fatwa yang luar biasa menurut saya karena itu satu-satunya solusi supaya sah mujma' alaih. Paham ya? Supaya sah. Tapi kalau suwun, sing wis kadung nggih pun. Nanti duit yo baleni. Baleni sing sah, maksud baleni salah neh. Tapi kalau yakin sah, kalau yakin, nah, Allah itu tidak kayak ulama fikih lah, tetap apian. Pemenang sing wis adol Tegal, adol macam-macam, terus macam-macam. Tapi ojo terus ilmu ra dibakar ya, kita darani yakin mergo rahmane Allah. Ya wong salat terus gedang, lah kalau takoki wong salat terus gedang hukume piye, ya sah. Tapi kowe aja terus darani aturan sah sing model ngono iku ya kacau. Ana wong awam, salat rebo gedang ya ora tumakninah, Fatihah keliru. Kula lah ya darani sah, piye wong awam. Tapi aja didarani salat model ngono iku panduan sah. Beda, dadi hukum itu beda, ana sah mergo disepuro, ana sah mergo sesuai aturannya Allah lan Rasul. Waktu balik jawab ya Abu Hanifah. Abu Hanifah pancen pinter tenan. Kowe nak dagang itu syaratnya akad itu apa, ijab kabul. Terus wong marung itu nyolong apa hibah? Wong urung mbok tuku gedang gorenge mbok pangan. Darani nyolong kok ning ngarepe wong akeh. Diarani hibah wong sing duwe ora ngekekno. Diarani jual beli kowe ora roh regane kok wis mbok pangan. Ijabem kapan, ayo? Kira tau mikir ngono. Ayo jajal, saya mergo apa? Anak alasannya wis umum, Gus. Nah, anak bakule ra bener dikemplang. Nyongkomu gedang goreng 500 jebule diregani 1500. Akhirnya Abu Hanifah darani soalnya ngono iku jenenge bai' mu'athah. Bai' mu'athah iku anggere barang sepele wongan pangan kok bayar buri. Engko regane anggar gak umum ya kowe oleh ngeles. Karena enggak jelas kan. Coba kowe mangan pas marung lho, Mus. Kowe mangan gedang goreng alasan apa? Hibah gak dikekno kowe, nyolong kok ning ngarepe wong akeh. Darani jual beli belum ada ijab kabul. Ya, mesti ra tau mikir. Jadi banyak di sekeliling kita fakih-fakih yang belum terjawab. Kurang masalah masjid. Kulo wingi nembe geger sampai kiai-kiai daerah kulo perkarane, "Gus, masjid niku hukumnya piye, Gus?" Tapi ya hukumnya. Masjid itu pinggir ratan, terus digusur kena ratan. Nah, itu terus bekasnya tanah itu wong ra wani nompo, didakok masjid, ngerumbuki masjid. Dikekno wong jare wakaf ora oleh dipindah. Itu terus hukumnya piye? Hukumnya piye? Ya ora piye. Karena masjid liya ta musala sing penting aja dol kuwi, aku suku kecangkeman. Karena tadi kalau nuruti hukum wakaf itu nggak boleh dipindah, nggak boleh dipindahkan, nggak boleh dijual macam-macam. Tapi masalahnya nak masjid itu apa ditingkat, kadang-kadang bekas-bekasnya itu, sing masjid yang pertama itu bekas-bekasnya itu yang ngrumbuki tok, ora dibuat. Dibuat bekasnya apa? Masjid. Ya nak saran kula sekarang musola ta pondok, pokoke juga ana lokalisasi ngono wae wis, pokoke angel temen. Jadi eling-eling, ngaji malam ini agak rumit, tapi memang harus sampean ngerti ya. Eling-eling, jadi hukum Quran itu nak sawangane beda, jare Ibnu Abbas itu konteknya beda-beda, zamane beda-beda. Iku mirip koyok Nabi ditakoki, "Ya Rasulullah, ibadah paling afdol itu apa?" Nabi jawab, "Sholat di awal waktu." Kadang ada yang tanya, "Ya Rasulullah, ibadah paling afdol itu birrul walidain," kok mbokmu ngurusi wong tua. Kadang nggak dijawab, nyaur utang. Ya mereka raine wong sing takok iku beda-beda. Kasusnya ya beda. Ono wong iso nak salat sregep ra karuan, tapi nek nyaur utang ra pati gelem ya akeh. Ono wong nak iktikaf ning masjid ku betah. Awor mboke 10 menit ra betah. Mergo masjid ra kecangkeman, mboke kecangkeman. Kuat ning ndi kowe jejer mbok sak jam ambek ning masjid sak jam? Mbok sing sepuh. Jawab. Betah masjid, jangan-jangan kowe betah itikaf ning masjid mergo masjid ora kecangkeman, mbokmu. Tapi ono gak ridho wa fi ridhol masjid? Ora ono. Sing ono ridho wa fi ridhol walidain wa sukhtu wa fi sakhatil walidain. Jadi Nabi ya delok potongane wonge. Atau nek wonge salate wis bener dijawab, penting kuwi birrul walidain. Yo terus aja kowe ora perlu karang kitab. Nabi jawab tidak konsisten. Ini gimana ini? Gimana mbahmu? Nggak konsisten jawabnya. Pertanyaannya sama, jawabnya beda-beda. Maksudnya apa? Ya berarti kira ulama, bakat ulama itu tadi ada ahwal. Di luar akwal itu ada ahwal. Ahwal itu pokoknya kena diterjemah, pokoknya seperti itu. Paham ya? Waliannya Hasan Basri udah di kiai, model rapati mikir. Ya Hasan Basri, rezeki kulo niku angel. Fa'alaika bil istighfar, yo istighfar sing akeh. Sita kula ora anak-anak, yo istighfar sing akeh. Takok apa wae dijawab apa? Istighfar. Baru itu takok. Ya Hasan Basri, jenengan bodoni kulo. Kemarin orang yang tanya masalahnya beda dengan saya sama jawab istighfar. Suwe-suwe dikomplain. Akhirnya dia duka. Anggere disepuro Pangeran nak kabul kabeh, penting istighfar. Jadi dia ini ora resep khusus setiap masalah kabeh napa? Istighfar. Jadi yo penak dene cara dadi kiai rapati mikir iki donga kanggo iki donga kanggo iki ada angel kabeh. Pokoke napa? Istighfar. Kalau ora payu rabi istighfar, ora di anak istighfar, utang akeh istighfar. Kabeh siap istighfar. Ini penting kalau aturaken ben sampean itu jangan sampai terprovokasi orang-orang yang suka ini terus ayatnya hanya ayat-ayat ekstrim, yang suka liberal amen la ikroha fiddin lakum dinukum waliyadin. Sampai Quran kadang isin dalil ibu perkara, waduh, dalil liberal, dalil ekstremis. Tapi masuk Quran kok wae mereka kan ya kita harus berpikir sesuai tradisinya ulama. Quran itu ada muhimil ikhtilaf. Eleng-eleng, ada muhimil ikhtilaf. Secara lahir itu beda-beda. Itu dari Ibnu Abbas memang konteksnya beda-beda. Padahal Ibnu Abbas adalah orang yang digelari para sahabat tarjuman Quran. Orang yang menjadi penerjemah nopo? Quran. Jadi makna Quran paling orisinil itu jika di ACC oleh sinten? Ibnu Abbas. Karena beliau adalah orang ketika Nabi masih sugeng didongani Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil, napa? Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Sehingga ayat paling jelimet lah itu kalau di depan Ibnu Abbas menjadi mudah. Mergo barokah dongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun gini jelas ya, jadi fahum la yatasaalun teng mriki niku beda atau beda zaman dengan ayat waqifuhum innahum apa, waqifuhum innahum mas'ul.